sing ngalang-alangi? Sapa sing ngalang-alangi? Sing ngalang-alangi Prabu Kresna. Kowe dianggep kepengin duwe derajat pangkat kaya wong Pandhawa. Mula kepengin kenggonan pusaka Ngamarta telu. Kresna kok dadi ucape kaya ngono. Tak luruke ning Darawati. Wani mbak karo bapak. Wani ye. Muni wani tak du saiki kowe. Dene sampean ora wani kok ngelek wong sampeyan dhewe ora. Lho, aku ki ora ngelek-elek. Ngelek wae. Kok ngono ora ngelek-elek. Kowe engko nek Semar ben kenggonan derajat pangkat kok ora ngelek-elek iki. Dasarmu apa? Aku mung bedhek. Bedhek ning ngarani wonge. Wah, kok saya Werkudara sabar. Iki lagi gayeng nek babeh-babeh ora. Kowe arep ngejawab apa wae? Kowe arep ngejawab apa? Jare ngeten mawon. Berarti sing mepalangi Ratu Darawati. Sing mepalangi Prabu Sri Bathara Kresna. Oke, ora masalah. Kula ora wedi karo sampean. Kula ora bakal mundur sejangkah. Ngendikaning para kiai nek nganti anak iso mbelani karo bapak, niku tegese anak sing junjung karo derajate wong tuwa. Mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Iso nyuwargake wong tuwa kula. Bapak niku kula punjung ingkung gajah saben dina niku ora bakal iso males kabeciane wong tuwa. Sranane mek kula kudu iso mbelani karo bapak. Oke. Oke. Saiki karo sampean pripun? Aku wis kentekan kata-kata iki. Kalimatku pun telas. Niki anane meng adu otot tak ladeni adu otot. Adu kekuatan tak ladeni adu kekuatan. Wis ben luweh modar nang kene ya wis ben. Kemropok tenan pikir aku iki. Nek carane kaya ngene lara atiku. Bapak dunekke kaya ngono. Karepe piye? Ayo wang sulat. Aja meneng wae. Mamang sulat ngeten iki Bagong. Metu njaba. Ngoten. Gampun. Kula niki rasa dikon metu njaba wis bendina tak tokke njaba. Dilanjutkan pagelaran wayang kulit semalam suntuk oleh Ki Dalang Sena Rudra. Selamat menyaksikan. Nyuwun Agung, mugi ngayomana marang negara Ngamarta sak isinipun. Nun mangke Koko Prabu dereng sawetawis dangu rawujeng ngandika Kanjeng Koko Prabu Darawati. Rayi para Ngamarta ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Koko Prabu. Jimat sesembahan kula Koko Prabu pengayoman kula ing Dwaraka, Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Niwang semana madina wikana sasmintaning sun jagat wasisaning Bathara. Iya, Yai. Sakalangkung bombong raos sing manahipun ing Naraka Indrawati, dupi kula tampi timbalanipun paduka Yai Prabu Ngamarta. Asung pambagenipun Yai sampun kula tampi karya bombong raos sing manah. Namung kepareng kula ngaturaken kosok wangsulipun anampiya pudyastawanipun ing Naraka Indrawaka, Yai Prabu Ngamarta. Kula pundhe Cundaka Panglingga Murda amawahana kabagyaning gesang kula, Koko Prabu. Mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah, Koko Prabu Darawati. Kawula non nunggih Yai. Sampun mboten kirang prayogi pisawanipun Rakanta Indrawati dinten sakmangke menika wonten Praja Ngamarta, Yai Prabu Darma Kusuma. Kresna kakangku, aku ngaturake basaku katura. Kresna kakangku, aku ngaturake sembahku katura. Kadangipun Kakang Nyai Werkudara. Yo, Yai. Yen siadi ngaturake sembah kawan pun Kakang sing gedhe pangapuramu paripaksa pun Kakang ora bisa nampa sembahing Nyai Werkudara. Aja lara atimu Dimas. sababe apa? Apa pancen aku nandang luput, apa pancen aku nandang kleru. Ing atase aku lahir batin ngaturake sembah karo Kresna kakangku Rambut Tampa. Werkudara, iya.
jagat iki wis padha priksa Siadi kuwi bocah ingkang kau bongol mongko dikeparingake ora basa karo sapa wae ora tata krama marang sapa wae lan kabeh wis padha priksa yen to mung siji ingkang sinembah kelawan Nyai Werkudara ya kuwi Sang Ruci Bathara ya Sang Dewa Ruci. Lah kok kadingare temen Siadi ngaturake sembah kalawan pun Kakang mongko sajeking urip Siadi kuwi ora tau ngaturake sembah kalawan sapa wae. Ya to yen nganti mengko pun Kakang nampa sembah Siadi ora ana apa-apa. Lah yen nganti ana apa-apa apa ora jeneng ngilakake karo wong tuwa mula yen Siadi ngaturake sembah karo pun Kakang ora tak tampa ya mung pangestuning pun Kakang Tampanana. Ora sudi. Kok ora sudi sebab apa? Kowe ora gelem nambani sembah Kadang Taruna, monggo nggonku ngaturake sembah kanthi tulus lahir batin, malah mbok perceka. Wong tuwa sing ora gelem nambani sembah ing bocah nom, pangestune tak nek dayana apa-apa. Pangestumu ora bakal dayani apa-apa. Mula pangestumu tak tampa ya apik, ora ya ora apa-apa. Kowe lah dalah jagat Dewa Bathara. Ngono to Dimas? Yo. Mula yen ora gelem nampa sembah Werkudara, aku ora sudi nampa pangestune Kresna kakangku. Jagat paisan iku Bathara Wayatra jagat. Yo. Yai. Ora ketang rada tida-tida penggalipun Kakang Werkudara ndak tampa. Pangestunipun Kakang Tampanana. Weneh napa kapan-kapan tak jubuhe. Kusik to. Ing atase pangestu kok kapan-kapan bakal mbok jupuki karepe Siadi piye? Pangestuku ya ora bosok, ora bakal mambu. Nggonmu nampa sembah ing Werkudara dadak mbok perceka lan atimu tida-tida ora lahir batin. Mula pangestumu tak tampani ya apik, ora ya ora apa-apa. Jagat Dewa Bathara Werkudara. Peranganing Pandhawa 5 cacahé kuwi lamun pun Kakang Swanana negara Ngamarta yen ora gathuk lawan Dimas Werkudara, penggalipun Kakang rumangsaku kaya isih gutang. Yo. Pandhawa 5 iki maknabat ana penggaling Yai Kadang ing Ndwarawati ya mung Dimas Harya Werkudara. Mula Yai, yen ora gojek lawan Dimas Werkudara, rasaku kok kaya kurang ganep. Sembah Dimas Werkudara tak tampa pangestunipun Kakang Tampanana. Tak gegem dadekake jimat. Prayogakno guru lenggah ning Datul ya Praja Ngamarta. Werkudara ya kaya ora kepenak Dimas Werkudara. Koko Prabu. Nadyan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu ing Ndwarawati. Arjuna ndak tampa ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Janaka. Lho pendhika jimat paripin dayana ing kasantosan. Mugi prayogakno anggen jenengan dika lenggah Koko Prabu. Ya, Yai kaya wis ora kepenak wontenipun Kakang. Koko Prabu sembah kula kunjuk. Koko Prabu sembah kula katur. Ya kembar ndak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana nek kula sedewa. Iki kula pendhika jimat. Niki kula pendhika jimat paripin dayana ing kasantosan Koko Prabu. Koko Prabu saestu damel kagyat raos sing manahipun ingkang rayi Ngamarta. Krana rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datang pepuyang menawi alit utusan gandhek sak kembaran agengipun utusan Ayaka bilih rika lenggan manika paduka badhe kepareng rawuh saestu kula dyang raket Arata Manik Obra ing linangsing Jong Banunji kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken Hermawar kinarya miji yampian paduka Kanjeng Koko Prabu ing Ndwarawati tondo bektinipun Kadang Taruna tumraping Kadang Werda Koko Prabu. Yai kula wonten timbalan nuwun sewu persasat tumplak punjen sinundul puyuh manahipun ing Raka Ndwarawati samunipun kula midhanget sabda pangandika paduka ing mekaten menika kala wau namung kewala tata upacara ingkang prajaning mekaten menika kala wau boten satrepipun menawi kapisungsungaken dhateng Raka Ndwaraka sabab Yai pangraosipun ing Raka Ndwarawati pendak-pendak kula sowan dhateng negari Ngamarta tanpa beda kula menika wangsul dhateng negari Ndwarawati mila mangsa kula menawi wonten wekdal ingkang mirunggan para kadang-kadang kula para Pandhawa nedya tetinju dhateng Projeng Ndwarawati kaicana jiga kawan pekewu Durgama Sangga Runggi. Ndwarawati karang kuwa kados dene Ngamarta jer kekalih menika sampun sinebat loro ning atunggal Yai Prabu Darma Kusuma. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan
dene mekaten wiyo sing pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu wonten ingkang saklajengipun kepareng hamba Barono dhateng ingkang rayi menggah menapa ta wigatosipun dene paduka kepareng rawuh wonten ing praja Ngamarta Koko Prabu. Yayi kula wonten timbalaning ngadhawuh menapa Yayi Prabu ingkang supe menapa kula ingkang sampun laduk yuswa saengga boten ngemuti dhateng lamen ingkang sampun kepengker. Liripun kados pundi dene paduka paring dawuh ing mekaten. Tigang dinten kepengker kula menika nampi nawala. Wondene sareng kula suraos tulising nawala menika kala wau ngandhap piyambak wonten tapastanipun paduka Yayi Prabu bilih ing Raka Indrawati rikanggan sak mangke tinimbalan sowan wonten kersa paduka Yayi Prabu Darmakusuma. Menapa Yayi supe? Yayi malah samangke gandeng Raka sampun kepareng sowan dhateng negari Ngamarta wonten suka lilaning penggalih Ambabarana dhateng Raka Indrawati menggah menapa ta wigatosipun dene paduka Yayi Prabu Ambayumi dhateng sowanipun ing Raka Indrawati tumunten kula aturi paring dawuh Yayi ing Raka Nedya nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda tama paduka Yayi Prabu Darmakusuma kadang kula ing Ngamarta Yayi Prabu Puntadewa long-long lambyang ninggang Driya Durwang Candra katawengan sumo ing dias katuritan lemut kapiyataning puji ya ma nawo aku kekuwenging bang wisesa sewu-sewu kalpatanipun ingkang rayi tadah Wadana Koko Prabu nganti kula supe dhateng laman ingkang sampun kelampah krana bot repoting kewajiban anggenipun ingkang rayi Mranata mring sagung para kawula negari Ngamarta mila saderengipun ingkang rayi mbabaraken wigatosipun dene kula wantun hambayongi dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu mugi wonten suka liraning penggalih anglubirna sih samudra pangaksami dhateng ingkang rayi Ngamarta Koko Prabu. Yayi mboten dados menapa malah samangke kaselak lan kumacelu manahipun ing Raka Indrawati tumunten kula ngawuningani wonten napa dene paduka hamba iki dhateng sowanipun ing Raka Indrawati badhe wonten kewajiban menapa ingkang sinampuraken dhateng Raka Indrawata kepareng kula cumadung dawuh Yayi Koko Prabu wonten dawuh marmanipun dinten sakmangke kula ngawontenaken masewakan pepanggihan kan para kadang estunipun namung badhe kula kanthi ngrembak babakan lelampahan ingkang sampun kula lampahi wonten pundi malih kula badhe pasrah dhateng lelampahan menika kejawi namung paduka Kanjeng Koko Prabu jeneng namung paduka minangka dados surya pepajaring manahipun ingkang rayi Ngamarta. Inggih Yai mugi kepareng paring dawuh wonten ing wanci anggara kasih ingkang sampun kepengker
ingkang rayi ngamarta nyumpena wonten ingkang kababar madyaning pasumpenan mboten kanthi kanyana-nyana Kiai Semar Badranaya rawuh wonten ing negari Ngamarta angertos krana mboten paring pangandikan menapa-menapa namung elokipun sasampunipun kula nyumurupi dhateng kawontenan ingkang mekaten menika kala wau tumunten kula guragapan saking nindra Koko Prabu menika dayanipun menapa lan menika werdinipun menapa mugi kepareng ambabarana dhateng Kang Rayi Ngamarta Koko Prabu Ndarawati wela jagat Dewa Bathara jagat Pangestungkara nuwun sewu Yayi menawi ingkang Raka Ndarawati supados ambabaraken werdining pasumpenan ingkang sampun lampah dening Paduka Yayi Prabu kula nuwun sewu mboten ateges kula menika badhe andhuwa dhateng kepareng Paduka namung menawi Paduka nyuwun priksa babagan werdining pasumpenan kala wau sepinten kapatanipun ing Raka Ndarawati menawi ingkang Raka cubluk ing nalar cingkranging budi krana kula mboten mangertos menapa to ingkang ginebeng salebeting pasumpenan menika kala wau Yayi Darmaji Kresna kakangku Werkudara piye Pandhawa wingi barate kaya dene kreta lan jaran sing dadi kusire Kresna kakangku monggo Kresna kakangku wis dadi sarta wis ago dadi suwing para kadang Pandhawa mulya ana petenging para Pandhawa Kresna sing bakal madhangake yen ana ruweting para Pandhawa Kresna sing bakal ngudari ruwet ning ora kaya sagedhagan iki ming perkara impen wae lak kok dadi kowe ora bisa merdekake pasumpenane bareng kakangku Werkudara piye sing jenengku jangganing Pandhawa upama pun ngakang ki wujuding Brahmana pun ngakang kuwi mujudake swijining pujangganing para Pandhawa nanging gane pun ngakang ki wujudake swijining Nalindra pun ngakang ora duwe kewajiban pasumpenan ingkang sinandhangan dening Kyai Prabu Darmakusuma apa kurang pinter apa kurang ana penemu upama kepengin glejak marang pasumpenan ingkang sinandhangan dening Kyai Prabu Darmakusuma apa ora luwih becik yen to munggah ana ing pertapan Saptawarga nyuwun supaya Kanjeng Hyang Wiyasa hambabarake apa to werdining pasumpenan nanging tumrapun pun ngakang ki minangka dadi pamomonging para Pandhawa dene kewajibaning pun ngakang mung ngawat-awati marang tingkah lakuning para Pandhawa ngawat-awati kelawan tindaking Kyai Prabu Darmakusuma sakadan dadi pun ngakang ora duwe kewajiban glejah kelawan impen ingkang sinandhangan dening Kyai Prabu Darmakusuma Kresna kakangku Werkudara piye yen mung babagan impen tak kira babagan sing sepele tur Kresna kakangku wis wijining Nalindra ingkang limpating budi Kresna kakangku wijining ratu ingkang wasis tur dasare titis Sang Hyang Bathara Wisnu apa ora duwe ilmu ingkang kinarya gambarake pasumpenane bareng kakangku mula padhangna pinggire bareng kakangku apa werdine impen sing sinandhang dening barep kakangku yen Kresna kakangku bisa paring dawuh ateges bisa madhangake atine para Pandhawa jarene kowe saguh madhangake atine para Pandhawa yen to nandhang pepeteng kowe saguh ngudari ruwet sing sinandhang dening para Pandhawa penggali kakang barep kakangku nedheng peteng krana penggali babagan impen yen nganti Kresna kakangku ora iso madhangake penggali barep kakangku tegese tetel kewajibanmu minangka dadi suwing para kadang Pandhawa tetel kewajibanmu minangka dadi kusiring para Pandhawa ora ana gunane Pandhawa semanding karo Kresna kakangku ora ana paidahe Pandhawa tansah caket karo Kresna kakangku yen mung babagan impen bae kok ora sida ora iso merdekake Werkudara piye sing jeneng wong ora weruh ki aja mbok peksa sing jeneng wong ora ngerti ki aja dipeksa wong ora ngerti kuwi duwe kewajiban ngulir budi ngasah kadiwasan mikir supaya iso ngerti monggo Kresna kakangku kuwi titising Sang Hyang Bathara Wisnu manungsa sing nyalira dewa kuwi mung siji ya kuwi Kresna jagat iki sing nganggo jejuluk Sri Bathara ya mung Kresna kakangku tegese wis diakoni dening jagat yen Kresna kakangku titising dewa
mongko dewa pana ing paningal ngerti sadurunge winarah ngerti lelakon sing bakal kelakon lan ngerti lelakon sing dheweke ora ngawruhi kena apa ing perkara impeng bae kok kowe ora iso merdekake yen ngono ora tulus nggo dadi sing Sang Hyang Bathara Wisnu ora tulus lahir batin nggonmu tansah dadi pamungkin para Pandhawa dadi suwing para kadang Pandhawa lan gunane apa ketayalan kowe rawuh ana ing negara Ngamarta bareng ditakoni babakan impen tutur ketawur ora ana gunane apa-apa jagat Dewa Bathara ya wis ya sak gaduking pun Kakang ya Dimas yo kagem paringa dawuh Yayi nuwun sewu mawi ngraka kadhawan supados merdekaken dhateng pasumran menika kala wau nuwun sewu kelampanipun badhe kados pundi kula mboten mangertos nanging ingkang langkung saged kula aturaken namung babakan anggen paduka sampun nglampahi pasumpenan ingkang wonten gandeng cenengipun kenen Kakang Semar Badranaya mbok menawi samangke para Pandhawa badhe wonten lampahan ingkang magepokan kirane Semar Badranaya duka menika awon duka menika sae kula mboten saged mesthekaken jer nyatanipun kula menika namung ditaswantah ing kedununganipun lali salah apes lawan mati mila babakan awon lan saenipun mangke sumangganipun badhe metang perkawis menika Yayi Darmaji sikra yen permana kanca sikra nglake nawang sesangka Nalindra mbek marwa sing sang katriga mulung katriga mulung mangrempaking wadya Porto kula rek kiri nanggono magawe gelari wang-wang Tidak madaning Pasewakan Agung nalika semanten sami midhangetaken pangandhanipun nata ing Ndarawati Dewa Satringga Dipati Raden Harya Werkudara ndadosaken tintri madaning Pasewakan Agung negari Ngamarta nadyan nata ing Ngamarta Prabu Darma Kusuma datan mobah datan musik nganti kaya Pratima Kencana Pratima tegese golek Kencana Mas percayane nganti kaya golek Kencana nglenggahi kanyut minangka wardu kanut ujare weganten wardu jare mangecong nang durung abang idu durung dasaring pertala kasaru geger njaba apa to Kakang dening ngantos purna anggen kula nampi pangandika paduka menika kadidene swanipun Panakawan sareng kula tilingaken radi pangling krana busananipun sami murwat menika mboten pangling Rat Bagong jagat Dewa Bathara jagat Pangestungkara lah kok ora kaya sabene Bagong genep tata kramamu kowe nganggo busana kejawen mongko komplit kaya mengkono inggih Yayi menika ingkang adipun Panakawan Bagong Panakawan Bagong padha rarja sak pratamu Panakawan noname pasang Kalimantabe tinebena miladune dumawahing tawang towang sinuwun nyun pangapunten saben-saben kula medal sonten awit taun niki kula nembe ngerol pendak-pendak disuwuni Bagong medal sonten mongko kula seneng nek kula dal kenjing mengkono Bagong mengkaten inggih kok malang kerek lali nggih kowe nganggo busana kejawen komplit syukur-syukur Bagong yen to isa yasa nyilih oh nyewa nggih lah niki ra ketara to ikete sesake sinuwun niki sirah kula ukuran 94 kok kuwi sirah kok gentong kowe karena nggih gedhe sirahe niku cerdas iya ikete ukuran 26 dadi mung cilik kaya susu emprit
Mboten napa-napa Semar. Niat kula pancen sowan ngersanipun Sinuwun Prabu Darma Wangsa. Darma Kusuma. Darma Kusuma menika supados sampun ngantos ngisi-ngisini Bagong menika ya duwe tata krama ora Bagong menika kok dianggep wong sing gleleng, wong sing ndao lan sak piturute. Iya Bagong. Sembah bektos kula kunjuk. Iya tak tampa. Bekti aja dibasake bektos. Nun nggih. Pangestuku Tampanana. Kula pundhes. Ora sak kula pundi ora usah dibasake. Nggih kula pundi. Enggo jimat paripe dayanana ing kasantosan Pugulut. Anu sinuwun. Iya Bagong, pangestuku Tampanana. Nun nggih Penak nanggonmu lungguh. sampun boten kirang prayogi. Jagat Dewa Bathara. Inggih jagat. Bagong Padhararja sapratamu. Pangestunipun Sinuwun Prabu Ndawarawati wilujeng nering Sambikala Prabu Sri Bathara Kresna. Iya. Bekti kula konjuk Sinuwun. Iya Bagong tak tampa. Pangestuku Tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan paring paitu paduka amawahana indah ing gesang kula Sinuwun. Iya Bagong iya. Prayoga nunggon Mboten kirang sekeca. Wah, Sapa iki? Gus. Sinunganu Ndara Werkudara nding lali aku. Bagong Padhararja sapratamu. Ngatunipun Ndara Werkudara wilujeng bekti kula kunjuk nggih, Den. Yo Bagong. Pangestuku Tampanana. Nun nggih. Yen iketmu sesat sesuk ning nggon aku, Oh nggih. mesti padha karo aku. Ukuran sirahmu. Oh nggih, sampean gedhe dhuwur kaya ngaten. Tirahe mesti gedhe. Bangane gulune. Prayoga nunggonmu lungguh. Sampun boten kirang prayogi, Ndara. Panakawan Bagong Padhararja sapratamu. Pangestripun Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk. Iya Bagong. Nggih. Bagong Padhararja. Nggih wilujeng Ndara kembar bekti kula kunjuk. Iya. Pangestuku Tampanana. Iya. Pangestuku Tampanana Bagong. Nun nggih. Prayogakna. Nun nggih sanget anggen kawit dadosaken jimat paripe. Mas Bagong wilujeng. Oh Marsih. Nggih. Selamat wae aku isih ajeg dadi abdi Ngamarta. Tasih. Syukur. Nomormu ganti kok. Mboten. Kok tak ora tau mlebu. Wah pripun? Kuwi lho sing nang nggon HP lho. WA. Ku nek diwaca wa. Ora tau masuk. Gantos kartu. Yo aku ngabari aku kok nek ana perlu-perlu apa-apa kan iso sambung antarané kowe karo aku. Nggih, dipun prayogaken panjenengan ngangge busana Jawa menika dipun sawaosake mriki ketok bagus. Ketok laku ganteng semorot cahyanipun. Nggih cangkeme kekamban. Ah, cipok. Ngunake wong lanang kok cangkeme kekamban. Prayogaken Mas Bagong. Heeh, iki aku lagi penting ora usah sambung rembug kowe karo aku ki mung ngabdi. Nggih. Engko ndadukani Sinuwun Prabu Darma Kusuma. Nggih. Mangke mampir. Suwung pa. Nggih. Engko tak perloke dela-dela ya. Nggih. Panakawan Bagong. Nun, Ana wigati apa Panakawan dene Siraswati nimbalan. sepisan kula ngaturaken sembah pangabekti kunjuk ndungkap angka kalih sowan kula menika boten saking pikajengan kula piyambak nanging kula dipun sataken Disotke karo sapa? dikongkoni lho Diutus. Kula niku diutus kalih Bapak Semar. Saderengipun kula ngaturaken wigatos ing pasewakan, Bapak Semar ngaturaken sembah pangabekti katun Ndara Puntadewa.
Iya ya tak tampa bapakmu ngaturke bekti. Matur sembah nuwun. Angka kalih kula ngaturaken bektinipun simbok Katur Ndara Puntadewa. Iya ya Bagong tak tampa. Tiba padha-padha gandeng wong tuamu kuwi piyai sepuh. Mekaten semanten niku Ugi. semanten ugi kula nggih ngaturaken sembahipun Kakang Mas Gareng. Iya ya tak tampa. Nun nggih kalih bojone Gareng nggih ngaturke sembah. Iya tak tampa Bagong. Nggih, Petra nggih ngaturke sembah sungkem. Iya ya Bagong tak tampa. Nun nggih. Kalian bojone Petra nggih ngaturke sembah sungkem. Iya Bagong. Kalih bojo kula nggih ngaturke sembah sungkem, kalih RT nggen kula niku nggih ngaturke sembah sungkem mlebet Pak Duko. Iya ya Bagong tak tampa. Kamtipnas Pak Karjiyo Ora iki kok sapa-sapa tok aturke iki. wis sing jeneng wong dititipi niku nek ora diaturke dosa. Kudu diaturke komplit. Lah iki kok entek-entekke wektu nek tok aturke kabeh wis pokoke ditampa ngono wae. Oh nggih. Lah iki mekaten sinuwun. Mugi ndadosna ing kawuningan. Iya ya Bagong ngene ngopo? Kula niku mboten kanthi kanyono-nyono ditimbali arek bapak. Monggo sing ngadat saben ditimbali niku siji Gareng loro Petruk. Niki Petruk kalih Gareng mboten kanggo niku sing ditimbali bapak. Blas ora ana Petruk, ora ana Gareng, kula ditimbali bapak. Terus kula sowan ngersaning bapak. Agung. Dalem, Pak. Nuwun sewu kula nirokke ngendikane bapak nggih. Iya ya Bagong. Nggih. Mengke ndak dikira kula niku nyatut omongane bapak mengke ndak dosa. Iya ya Bagong. Sak banjure piye? Ana apa, Pak? Ora ana apa-apa. Kula niki ngrungokne omongane bapak. Oh, lah ra ngerti kok yo. Ah, wis parah iki. Ngeten. Ana apa, Pak? Ngoten. Ampun semaur. Ora. Ngoten niku. Blegegek ku gek sadurita. Bagong. Kowe anakku sing ora tau tak kongkon, dina iki tak kongkon. Kongkon teng pundi, Pak? Kula matur ngoten tuh Bapak paring pangandikan. Sowana pepundhenmu Pandhawa. Oh nggih. Merga dina iki aku duwe niat, aku duwe kekarepan ya kuwi pengen mbangun Pura Kencana. Bangun Pura Kencana. Nggih. Tegese bapakmu bakal gawe wewangunan sing endah. Ah, ampun salah tampa. Kula niku waune ya ngertine wah, bapak arep bangun omah. Bapak arep bangun wewangunan sing apik merga jenenge we Pura Kencana. Pura wis ngarani papan, Kencana niku Mas Jamrut Hergeni Mutiara sing ngembane kaya Kencana. Wah, kula wis mbayangke nek omahe bapak niku bakale magrong-magrong. Ha jebolane ya Jebulane yo ki apa? jebolna niku bapak ora mbangun papan sing magrong-magrong ning bapak niku ngendikane ngenten iki aja salah tampa Bagong aku bangun Pura Kencana kuwi ora kok papan sing magrong-magrong dumadi saka Mas Mutiara Jamrut Hergeni kuwi ora. Pura Kencana ki mung papan sanepa. Pura kuwi papan, Kencana kuwi becik. Sing jeneng lemah sing apik mesti diembake kali anu ukarane nganggo sarwa mas. Siti Mas kuwi lemah sing subur. Mula aku mbangun Pura Kencana kuwi kepengin bangun papan sing apik, sing becik, adoh saka regejegan, adoh saka suker sakit. Ora ana padha regejegan, ora ana padha plirik-plirikan, ora ana wong sing padha sikut-sikutan. Papan kuwi kanggo papan katentreman, papan kerukunan lan papan pesrawungan. Ngaten. Oh, dadi kabeh mau mung Sanepa. Mekaten nggih. iya Bagong sak banjure. Lah terus wigatos kula sowan teng ngene Sinuwun Prabu Darmakusuma napa, Pak? Nah, ngene. Piye Bagong? Kowe tak kongkon sowane Sinuwun Prabu Darmakusuma kuwi supaya nyuwun ngampil syarat srana
supaya apa penjangkaku ki bakal kelakon. Syarat sranane apa? Jane nggih awrat ning kepripun meneh wong sing kongkon bapak, ayo kepeksa kula matur lan sampean dalem ingkang sinuwun Prabu Puntadewa. Iya ora dadi ngopo Bagong. Puntadewa ngrumangsani bisane kaya ngene mergo bapakmu. Bisane mukti ya mergo bapakmu. Bapakmu ngomong Pandhawa wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jabang nganti claprang. Monggo Puntadewa sakandang durung tau males kabecikane wong tuamu. Mula dina iki dadi srana nggonku bakal malesane wong tuamu nadyan durung sak traju lan durung sak bobot kelawan keluwihaning wong tuamu Bagong. Matur sembah nuwun. Mara gage matura wigatine apa sarta nyuwun ngampil apa? Apa Prabeya? Mboten. Duit? Iya, mboten. Panjenengan mboten prisa nek saniki Semar niku wis kecukupan. Iya, wis cukup menderita. Iya Bagong nggih. Niku wis suwe. Iya. Iya aku wis ngerti. Nggih. Ah, sing dibutuhke niku mboten kok perkara bondo pranata cicis. Alon-alon Bagong ora sah kesusun. Nggih. Karang cangkeme kejembaran nih. Ngarmune niku sok ketekuk-tekuk. Iya. Mboten perkara brana picis Prabeya. Jamrut. Hergene menika mboten, nanging pusaka Ngamarta ketiga. Isih tenang. Durung ana reaksi apa-apa. Pusaka Ngamarta ketiga inggih menika setunggal tumbak. Apa ya? Wah lali aku ki. Mau diweling kok nyatet ya ora tak catet bareng tekan kene. Tumbak Ngamarta. Nggih. Napa asmane sinuwun? Tumbak Karawelang. Nah. Tumbak tempe Karawelang. Ora nganggo tempe. Oh iya, Ding. Tumbak Karawelang angka kalih payung moco. Payung tunggul naga angka 3 inggih menika Pustaka Jamil Saipul Jamil apa ta? Pustaka Jamus Kelima Sada. Saking bungah kula kaya karang wong lalen niku Pustaka Jamus Kelima Sada. Ketiga menika badhe kula suwun kula boyong wonten ing anu Karang Kadempel dados syarat srana bapaknipun bangun Pura Kencana. Werkudara, nggih. Piye Dimas gandeng pusaka kuwi darbe ing Pandhawa 5. Pun Kakang ora bisa nengahi mung Siadi. Apa dene kadangku 5 cacahe ingkang ndak suwun penemuning Siadi. Wenehno. Semar kuwi gedhe. Gedhe labuhe tumraping Pandhawa. Lelabuhane Semar yen diteraju karo bobote pusaka 3 mau durung ana apa-apane. Wenehno. Tinimbangane ora mbok wenehke nek Bagong nganti bali ning Karang Kadempel. Mengko Semar duka karo Pandhawa. Kudu iso mbok gagas bareng kakangku yen nganti Pandhawa kelangan Semar. Wah, kaya ngopo lakune Pandhawa? Betul. Leres niku. Nek dipikir Semar niku sikil dinggo sirah dinggo sikil. Momong Pandhawa niku wis cilik-cilik sampeyan sedo cilik-cilik kula ngetutke. Nganti spriki niki sampeyan wis dadi ratu, sampeyan do mukti ngawibawa Nyakrawati Mbau Denda. Niku kula ya ora tau njaluk undaan bayar. Ora tau protes, ora tau pripun-pripun. Bapak ya nrimo, wis sampeyan cilik nganti saniki wis dewasa, wis sepuh. Omahe bapak kaya ngono nika blas ra ana sing dandani ya ora tau protes. Niku lho nrimane bapak. Iya Bagong menengo dhisik. Oh nggih. Arjuna piye? Kula nderek kersanipun Kakang Mas Jodipati.
mbok menawi pengdanipun Kakang Mas Yodipati menika leres. Nah, niku ya cocok. Bagong dalem menengo dhisik. Wah, cangkemmu iki kaya omong wae to ya. Nek kula Sedewa, kula ndereke mawon kok Prabu, kula ndereke mawon. Leres kendhanipun Kakang Mas Werkudara. Menawi ngantos Koko Prabu menika wel maringaken pusaka ketiga menika kala wau, ajrih kula menawi Koko Kyai Semar tumunten nilar dhateng para Pandhawa. Lajeng kados pundi polahipun para Pandhawa? Bagong, wektu dina iki kepengin dadi aturing kadang-kadangku kabeh kusarujuk. Mula yen to kowe mbutuhake pusaka ngamarta 3 tumbak karo welang payung tunggul naga pustaka jamus miyang jimat kelima sada mara boyongan marang karang kadempel jeneng ingsun ora bakal awol sarta ora bakal anggrundel Panakawan Bagong. Yayi kula wonten dawuh kula nuwun sewu sampun ngantos kesesa dhateng menapa sampun dipun ngendikaken dening para kadang-kadang kula sedayanipun namung perkawis menika sampun ngantos dipun petang gampil liripun kados pundi paduka paring dawuh mekaten. Yayi nuwun sewu lho sepisan Semar menika namung derajatipun Panakawan, Semar menika namung nuwun sewu kasaranipun namung batur ingkang sepisan radyaneh petangan kula. Lah kok ing ngatasé Semar menika namung Panakawan kok duwe niat bakal mbangun pura kencana menika engko sepisan kula mboten badhe angias, kula mboten badhe ngembe duwin kula mboten badhe angilani dhateng kawontenanipun Kyai Semar. Namung sedaya iki badhe katindakan menika kabeh tango kanthi nalar ingkang ganep sampun ngantos buntung ing tembe wingkingipun. Inggih to menawi Semar menika lair batos nyuwun ngambil pusaka ketiga. Menika lair batos kinarya syarat sarana mbangun pura kencana nanging nuwun sewu. Pemanggihipun tiyang gesang wonten ing alam Padang menika wah gingsir. Inggih menawi Semar menika kala wau nuwun sewu wonten manah salebetipun penggalipun Kyai Semar yen to wis jeleh dadi wujuding Panakawan tumunten badhe kepengin mindhak pangkatipun, tumunten badhe kepengin mindhak derajatipun sarana nyuwun ngambil pusaka ketiga ing pengangkah supados sesak mangke saged ngembari dhateng pangaosipun para Pandhawa lan saged mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda tanpa beda kaya dene para Pandhawa. Mila pusaka menika menawi para Pandhawa maringaken kula nuwun sewu kula ingkang badhe anggondheli Kyai Prabu tasih nganggep ing ngaraka menika pengayomanipun para Pandhawa. Kula nuwun sewu lho, kula ingkang gondheli pusaka ketiga menika Kyai Prabu. Nuwun sewu sinuwun Prabu Kresna. Bagong piye? Bareng sampeyan paring pangandikan kaya ngeten niku kok ati kula kaya ora penak. Lho, ora penak perkara apa? Ora kepenak piye? Peranganing Pandhawa 5 cacahe wis paring panilah kula mboyong pusaka 3. Tumbak karo welang payung tunggul naga pustaka jamus nyang jimat kelima sada. Nuwun sewu. Lah kok dadi sampeyan duwe penemu nek Semar duwe niat sing ala kepengin dadi piyayi sarana kedurungan pusaka 3. Nuwun sewu. Sampeyan lek ngitung saka ngendi? Hah? Sampeyan lek ngitung saka ngendi kula tak takon karo sampeyan. Bagong aja ngono, sabar. Sabar apa? Kula nganggo sandangan apik-apik kaya ngene iku niat kula tata krama, niat kula sing apik-apik. Ora kok kepengin nesu ning gandeng sampeyan wis marai emosi. Ya nuwun sewu, ganti kula. Kula arep nganggo sandangan Jawa. Ngene iki nek gentho ora gentho sisan. Sing jeneng sandangan Jawa niku tulus karo kapribadene. Wong nganggo sandangan Jawa niku atine ya budaya. Nek ati kula wis diobak-obak kaya ngene iki sandangan kula seleke, kula wis nganggo sandangan Bagong sak asline ngenten iki. Nek pancen arep bebeda atine Bagong, ayo ora masalah. Aja. Nun sewu lho sinuwun kula ngungkurke panjenengan. Ora apa-apa, Bagong. Ngono nggih. Ora sah malang kerik. Ora sah malang kerik. Lha pripun? Wulumu kelek rungkut banget. Kula nggih ngingu tinggi.
ngawur wae. Pripun kula tak takon? Apa Semar iki diniat elek? Nek Semar niku gadah niat sing elek, niat sing ora prayoga. Bingek-bingek. Bingek-bingek biyen Semar niku duwe niat sing elek. Nek napa tau Semar duwe niat sing elek? Semar niku pengen bangun pura Kencana. Pura tegese papan. Kencana niku dumadi saka mutiara niku wujudan sing apik, sing becik. Bangun papan sing apik, sing becik teng negara Ngamarta mriki, ngoten. Supaya masyarakate ayem tentrem, rukun, enten apa-apa aja rukun. Ora mung dangdute aja tosang. Terus sing dintoki apa kula tak takon? Ngoten. Mula tontonan niku ya sing aja nganti ana gugah huru-hara. Iki ya ngapa iki musuhe? Wayangan kok lagi nesu templeki walang. Monggo walang kayu tak emplok kok. Dadi kowe ora usah macem-macem nek sampean ngarani Semar itu elek karo Sinun Prabu Darma Kusuma lan sak Pandhawane. Niku ategesan ateges niku ora patek seneng nek tegesan kula seneng. Ngoten. Tegese sampean padha karo ngilani dadane Semar. Sane ngene. Nek sampean munekke Semar kaya ngeten niku, kula tak bali nang Karang Kadempel. Terus kula tak omong karo Semar, "Mir, ning ana sing ngalang-alangi." Sapa sing ngalang-alangi? Sing ngalang-alangi Prabu Kresna. Kowe dianggep kepengin duwe derajat pangkat kaya wong Pandhawa. Mula kepengin tenggonan pusaka Ngamarta 3. Kresna kok dadi ucape kaya ngono. Tak luruke ning Darawati. Wani mbak karo bapak? Wani ye. Muni wani tak du saiki kowe. Bene sampean ora wani kok ngelek wong sampean ae dhewe ora. Lho, aku ki ra ngelek-elek. Ngelek wae. Ngono ora ngelek-elek. Kowe ngunekke Semar ben tenggonan derajat pangkat ora ngelek-elek iki. Dasarmu apa? Aku mung bedhe ning ngarani wonge. Wah, kok saya Werkudara sabar. Iki lagi gayeng nek babe-babe ora. Kowe arep ngejawab apa wae? Kowe arep ngejawab apa? Jane ngeten mawon. Berarti sing mepalangi Ratu Darawati. Sing mepalangi Prabu Sri Bathara Kresna. Oke, ora masalah. Kula ora wedi karo sampean. Kula ora bakal mundur sejangka. Ngendikaning para kiai nek nganti anak iso mbelani karo bapak, niku tegese anak sing junjung karo derajate wong tuwa. Mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Iso nyuwargake wong tuwa kula. Bapak niku kula punjung ingkung gajah saben dina niku ora bakal iso males kabeciane wong tuwa. Sranane mek kula kudu iso mbelani karo bapak. Oke. Saiki karep sampean pripun? Aku wis kentekan kata-kata iki. Kalimatku pun telas. Niki anane meng adu otot, tak ladeni adu otot. Adu kekuatan, tak ladeni adu kekuatan. Wis ben luweh. Modar nang kene ya wis ben. Kemropok tenan pikir aku iki. Nek carane kaya ngene lara atiku. Bapak dunekke kaya ngono. Karepe piye? Ayo wangsulan. Aja meneng wae. Mangsulan ngeten iki Bagong. Metu njaba. Ngoten. Gampun. Kula niki rasa dikon metu njaba wis bendina tak tokke njaba. Mungkin dak perkarane berat. Ngoten. Rasa tak omongi. Ngoten mawon. Kula men ngendika pripun-pripun? Rupa wani, jembar wani, padangane wani, petengane apa meneh? Setyaki. Siraman nganggo tirtane kesabaran aja ngono Setyaki Dimas, sing sabar. Ajengipun. Kowe Prabu menika sembahan kula. Nek kowe Prabu dicecamah dening wong kono-kono, kula ora nrimake sing nyamah upamane sapepadaning ratu menika pantes ning derajate ngaceplik menika rawope kok ndrewili kaya grojokan ngreweteh kaya bedhe sewu napa pategalan. Nek boten kula sing nandingi ora bakal rampung-rampung.
Oke. Pancen tak jarak. Sampeyan ora krasa sing tak unek-unek Kresna, sing tak lirik Sencaki. Padake apa? Setyaki sabar. Kajengipun sinuwun. Lho, aku ora ngopo-ngopo. Kaya ana sing jawel le. Bagong sabar. Sapa ya? Aku ora. Ndara Janaka. Aku ya ora. Kowe sih? Mboten. Kowe senengane jual jawel. Anggere kurang jual jawel. Niatipun pripun? Kula wis ngerti kok sampeyan mesti mbelani Ratu Gusti sampeyan. Bagong kowe mau nantang muni piye? Waduh lali. Mau saiki tahu roti. Nek mau kon balene wis ra iso. Yen bar nantang Koko Prabu, mungsuhe dudu Koko Prabu. Lho, sapa? Mungsuhe Setyaki. Ayo dijajal Bagong karo Setyaki menang sawa. Kowe iso ngalahke Setyaki. Kena adu arep karo Koko Prabu, ning kowe ora iso ngalah Setyaki. Aja takut dosa, bali mung kari jeneng. Mulya. Iki serius iki. Iki tenan iki. Iki ora guyon lho. Nek tantangane wis kaya ngono kuwi tantangan sing tenanan. Ora masalah. Apa dianggap aku wedi karo sampean? Ngendi papane wong ngasut? Jaidan. Gara-gara kudu rampun guyu. Niki lelucan kula niku kudu nggo penonton, dudu nggo pemain. Sampeyan niku pemain. Pemain kok guyu ayo ora apik. Apa kadhe? Kayane arep wani jebul ming. Kon ngasut. Ayo wani ya. Tura wani aku. Metu njaba ah. Oke. Metu njaba kowe. Terima kasih diingatkan. Boleh. Iya, wis rasa kuwatir Sencaki mesti tak tokke njaba. Kowe rasa kuwatir. Ayo dengar Ayo, tatutke ora. Tintrim madaring Pasewakan negari Ngamarta. Nalika semanten kabar bawan kamurkane iki ora Bagong liwah Raden Harya Setyaki. Dadak sakoling mangke kaya ana kaelokaning jagat. Mengker ki ora Bagong. Mijil saking pagedhongan pusaka nenggih tumbak karo welang payung tunggul naga pustaka Jamus Klimasada tutwuntan Data Cakra ingkang tanpa beda panggraitaning kaya menungsa lumrah. Mula tumbak karo welang payung tunggul naga tutwuntan tindake ora Bagong. Mijil saking Kancing Blinginata Ndrawati sinayen manggelung mintonaken Dewi Kramanira kanggo mitiraning asta. Kanggo mitiraning asta aneng asta. Koko Prabu dumados sing daredah menika inggih krana paduka Kanjeng Koko Prabu. Mila saged boten saged perkawis menika kedah paduka ingkang nganyirep dhateng kamurkanipun Panakawan Bagong. Nokna ngestaken dawuh Arjuna wonten dawuh. Ayo nderek pun ngagir-agil. Ana apa dene banjur mabuka ana ngarsaning pun Kakang Koko Prabu mugi andados ing kawuningan. Menapa Koko Prabu boten sumurup kaelokan ingkang dumados wonten negari Ngamarta? Ana apa Sedewa? Sajak wigati kaelokan sing endi? Dene kowe matur ngersaning barep kakangku. Iya, Kamas. Nuwun sewu. Kula piyambak ugi gumun namung emanipun ingkang sumerep lah kok namung kula piyambak ketitik. Saparipurnanipun lampah menika teka mboten dipun rembak dening Kanjeng Koko Prabu miwah Kakang Mas Jodipati. Kaelokan apa Dimas? Sareng mengkeripun Bagong kula sumerep wonten ing antariksa wonten cahya 3 cacahipun mongko menika sareng kula taliti jebul cahyanipun pusaka Ngamarta inggih menika tumbak kala welang payung tunggul naga miwah pustaka Jamus Nyang Jimat Klimasada nyata pusaka menika cariyosipun benjang dumados
Duk nalika semanten dumados saking para nalendra ingkang digdaya mila panggraitanipun lan prabéda kados dene titah swantah. Mbok menawi sami ngleresaken menapa dados penjanganipun Lurah Semar ketitik pusaka. Nalika semanten kumleyang piyambak tot wuntat lampahipun ki Lurah Bagong kok. Oh, nggih. Nadyan pusaka katelune mau wujuding payung sartane tumbak apa dene Nawala ing kendlancang putih. Nanging bener ngendikaning Sedewa ingkang duk nalika pusaka mau pancen kedadian saka nalendra ingkang dibya Surasekti. Mula ora aneh yen to panggraitane tan prabéda kaya titah swantah. Sedewa matur yen to pusaka telu mau banjur ngetutke marang lakuning Bagong. Wah, yen ngono pancen bener niate Semar. Ora kesasapan tumindak sing ora prayoga. Banjur becike piye Dimas? Dina samengko barep kakangku ora usah melu perkara ngamarta. Terus pun kakang kudu piye? Tak derake cedhak menyang Kadempel. Mas Tuti apa kang dadi kesaning Lurah Semar Badranaya? Rai ingkang rayi pun ragil matur kula jumurung dhateng kersanipun Kakang Mas Yadipati Koko Prabu mengkono yayi. Inggih. Ya to yen pancen kaya mengkono nekula Sedewa sira ingkang ndak dawuhi supaya maranata marang negara Ngamarta aja nganti geger awit pangamuking Bagong apa dene kadangku Dimas Haryo Setyaki kabeh sirepen mangsa Barangga kira budidaya ana ing saken dawuh Werkudara. Nggih. Tata-tata budal marang Kadempel. Ya, ayo tak dhereke bareng kakangku. Sedewa babar pisan budana kang padha sibuk jenenge Sunarsa kundur ngedaton kawula ana ing saken dawuh Parmadal Pasilan sing ati-ati aja kaya Nuwun sewu Kanjeng Prabu. Ingkang putra mringgotanipun Gatotkaca Cemadung dawuh wanter pangawinipun paduka Kanjeng Prabu Indrawati. Miwah Rama Kyai Jodipati kula Cemadung dawuh. Kowe ingkang putra Jangkar Bungunantarja Cemadung dawuh Rama Kyai wonten menapa kula Cemadung dawuh. Siwa Ireng Ndrawati aku nyadong dawuh. Bapak eneng wigati apa aku nyadong dawuh anak Mantasena. Gatotkaca Antarjantasena wonten timbalanmu. Wektu dina iki wong tuamu Werkudara ora duwe wigati nglawan majane. Ya mung wakmu Ndrawati ingkang ngawe marang sira kabeh. Lajeng paringipun paduka Kanjeng Prabu paring dawuh menapa? Ngerti ya, Nggih? Nalika semono wakmu timbalan swananing Praja Ngamarta ingkang wigatine nyara wedhekake marang pasumenane wakmu ing Ngamarta. Nanging babak anglayani jujul lan usuli. Durung nganti paripurna nggon punapa sabdaning Kyai Prabu Darma Kusuma sowane Panakawan Bagong. Nggone kepengin nyuwun ngambil wujuding pusaka Ngamarta telu cacahe. Monggo Werkudara Janaka nekula Sedewa kabeh padha sarujuk. Ya mung wakmu Indrawati ing ora mathuk kalawan kekarepaning Semar. Ing ngatasi Semar kuwi derajate Panakawan, Semar kuwi mung batur saumpamane. Lah kok dadi wani bakal mboyong pusaka Ngamarta katelune. Tegese Semar bakal ngumpuli marang panguwasaning wong atuwamu Pandhawa. Ih, mekaten po. Iya. Mula wektu dina iki Bagong seling surup karo Setyaki. Yen nganti mengko dadi pasulayan Gatotkaca Wonten timbalan. Antarja Wonten timbalan. Antasena Ana dawuh apa Pakde? aja nganti karo ndek gawe ewang-ewang ana pamanmu Garba Ruji ya kuwi Setyaki. Aja nganti kewirangan lumawan Panakawan Bagong. Nggih, ngestaken dawuh. Lajeng pangatipun ing putra bincang menapa Ora ketang sambung obor celintang mangkata dina iki. Yen Bagong gelem bali tegese manut pangrahing para Pandhawa utamane wakmu ing Ndrawati. Nah yen Bagong ora gelem bali kowe tak paringi purba kalawan sesa mangsa Baranggamu ngrenah kawan si Bagong. Nggih, ngestaken dawuh. Nyuwun pamit, Po. Nggih, ngestaken dawuh kula nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Blas ora sambung rembug karo ngendikane Pak Ndrawati. Wah, yen saged dagan iki bapakmu kaya ora cocok. Ora mathuk karo penemune wong tuamu Ndrawati. Terus teko malah Kresna kakangku bakal tegel karo Bagong Antasena. Piye, Pak? Kowe wae tak dawuhi. Heeh. Bagong petukno. Terus
aja nganti Bagong kalah karo wong-wong kae. Karo sing didhawuhi Kresna kakangku, nadyan kae anakku dhewe Gatut karo Antarja. Ning pancen belani karo Setyaki. Kowe tak wenehi kewajiban kudu iso ngayomi karo Bagong. Siap. Ngono nggih cah bagus. Nek ngono penggali bapak padha karo atiku. Aku didhawuhi si Wandarawati janjane ya ora cocok ora mathuk. Monggo kabeh sing dadi wigatine kakekne Semar ki mesti apik. Wangune ana rasa sing ora prayoga. Ana penggaling si Wandarawati wedi yen to lenggahing si Wandarawati kuwi mengko didesuk sarta digusur dening kakekne Semar. Bu, perkara kuwi aku ora ngerti. Sing baku aja nganti Bagong kaningaya. Wah, aku ngrumangsani nadyan kaya ngene tau tate nampa pangudange Bagong. Tau tate digula wentah karo Bagong. Siap, Pak? Mangke tinunun gatanira wirang tumandang. Setyaniko garwanira gawarnira ing Bagong wani karo Setyaki. Anggep apa kira-kira kowe iso ngalahke Setyaki? Sik sabar, Om. Ora sampe naik dhewe. Nek kula jane ora arep wani karo sampeyan, ha sampeyan iku juragan kula. Ning gandeng sampeyan ngewangi Sinuwun Darawati, mongko Sinuwun Darawati wis gawe wirange Bagong Srana nyenyamah asmane Bapak Semar. Ya bener sampeyan iku Senopati Darawati, ning sampeyan kudune iso metong, iso mikir. Sing mang belani niku bener apa salah? Nek bener mang belani, nek salah sampeyan padha karo ana bebasan ora mangan nangkane ning gabul pulute. Halo? Wes saniki sampeyan nek ajar ngajar Bagong mangajar, terus entuk-entukane apa? Malah saya geger kahanane. Bagong cilik lara gedhe tekaning pati, patine Bagong ning negara Ngamarta. Bapak preso, bapak krungu. Saya nesu, bapak. Sing mateni Bagong sapa? Setyaki. Bapak terus cancut kali wanda goleki Tenggar Barusi. Ketemu sampean, arep sampean digdaya. Wani karo bapak? Hah? Piye iki kok orang dadi piye? Wis gleleng kaya ngono kok bareng aku omong kaya ngene kok terus atimu kaya tidak-tidak. Pripun? Monggo, ora masalah. Aku arep tonyo-tonyonan. Aku arep antem-antemen, ora masalah. Aku arep ajar-ajaran, aku ora apa-apa. Wis lara kula lakonane. Mati nek perlu kula wujuti. Ning siji lho, Bagong ora marahi, Bagong ora tumindak sing elek, Bagong mung belani karo Bapak Semar. Merga Sinuwun Darawati menyamah jenenge Bapak Semar luwe-luwe Sinuwun Darawati sudun karo Semar Badraraya, dianggap Semar bakal ngembari panguasane para Pandhawa. Ora mungkin iku terjadi. Mboten bakal mungkin terjadi. Ning wis semono sampeyan lara ati merga Sinuwun Darawati wah, wis Setyaki iki tenanan. Tak kira nek gojek terus maplek. Waduh, bathukku metu gedhe ya semua. Wah, lah kok iki kewahanan iki aku jelas kalah. Kono Senopati Darawati gak aku mung wong cepete kaya ngene. Nek nganti kono gawa gada wesi kuning, aku ya ndek gada ning kaya isih ngoyak ya Setyaki ya. Mungkin wis melayu yang ngene iki mbok nek kira-kira aku wis rumangsa kalah, wis melayu, mbok mandeg ning ngoyak kok isih brubut bantre ora jamak. Monggo aku nek melayu ki sikilku gathok. Pupuku ki gathok dadi pupu. Perih. Iki nek aku ora melayu tenan. Pak. Kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Ngopo, Gong? Mate aku. Wis cilaka tenan iki. Rono ketemu Setyaki.
Bul Kresna wis netapke wong-wong anak-anak Pandhawa. Walah yem. Ngimpi apa kowe istriku tercinta? Kang Mas mukane ngoyo nang dalan yem mok yem. Ngopo nangis, Gong? Nangis wae. Sampeyan tekan mriki mesti kowe Bagong wani karo Siwa Ndarawati. Pecah sirahmu dies piur. Modar kula. Rasa nangis. Rasa nangis apa? Arep diajare kon ra nangis. Menengose to. Kowe tak kandhani. Apa? Lho ora basa. Anu pripun? Aku ki pikiranku ora kaya wong-wong kae. Terus Kakang Harwaca Kakang Turja Mak Setyaki kan kewangi Siwa Ndarawati. heeh. Aku entuk dawuh saka bapak. Ya tenan ora. Antasena badi si ana Bagong gawe nenal marhum. Ngoten. Ora, Tenane. ora. Lah terus kon ngapae? Anu kan apa? Bapak ngrumangsani nek tau tate nampa pangudangmu. Bapak ki tau tok udang, tau tok mong. Mula nek ana wong ndak sikara karo kowe, bapak ora mentala. Terus bapak dawuh karo aku Antasena. Ayo mono Bagong, aja nganti diajar karo kakang-kakangmu. Terus aku mangkat rene iki. Wah, tenane. Engko sembrono ora, aku tekan kene arep ngewangi karo kowe. Esti napa? Estu, Estu napa? tenan. Nek pancen tenan. Terus pripun? Maju meneh. Kon apa? Peduke Pak Setyaki. Ngono kuwi ngewangi. Heeh. Ngono kuwi ora ngewangi no, Sena. Ngono kuwi jlomprongke aku modar. Kowe kok bengok-bengok iki apa to? Aku omongane yo aneh kok. Lah mun arep ngewangi kok kon maju meneh. Aku mlayu wis gila kepati-pati kon maju. Anane kowe tak kon maju, kowe tak nehi daya kekuatan. Kaseten. Yo, Apa? Pusaka? ora, Daya kaseten apa? Tinatamen dajina menten? ora. Ning kok aja kuwatir. Supaya kowe diantem ora ngrasake lara, kowe dipateni ra iso mati, kowe dikapak-kapake ra ngrasake lara, ana carane. Carane piye? Aku tak mancing ning awakmu. Mancing ning awakmu. Manjing nang mriki. Iya, Terus metu ngendi? metu sarana sukma. Oh. Metu cangkem. Ora, Niki. ora. Napa riki ciut ning ngombo. Kita ciut ning wis kuat jembar banget. Ora. Aku njaluk karo kowe. Heeh. Iya. Iya, heeh nggih pripun? Ngampet tambagan aku tak mlebu ning awakmu. Ngapa tambakan? Iya. Engko kula lara-lara, awak kula melar. Ora. Aku iso dadi cilik. Iso manjing ning awakmu. Nan, Iya, tenang. wis ya wis. Nek kowe tak jingi, aku wis manjing ning awakmu, kowe mungsuh Paman Setyaki, kowe diantem ora ngrasake lara, pateni ra iso mati. Amo Surakarta Jaya Mrana. Enteni kono Setyaki. Wis ya wis yo. Ngampet tambagan. Mbak aku tak manjing ning awakmu. Nek kowe dikapak-kapake ora bakal ngrasake apa-apa. Wis ngono ya, Gong. Tak manjing dina iki kowe dadi wong digdaya merga Antasena. Wis saiki wae ya. Wah, selak modar. Ngomong wae ora. Wis wis. Kacarian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni. Wisanggeni maya Wisnu Pratenta. Oh. Gong, wis. Nane, Wis. sampe teng pundi? Aku ning awakmu. Lho edan iki. Kok ora mbrenjol ya? Ora.
Elok tenan kok. Terus kekuatan kula kowe ngopo-ngopo iso. masa Iya. Mabur ya iso, ambles bumi ya iso, kowe piye-piye keturutan. wah geleleng tenan iki ning ya perlu dijajal ku nek ngapusi Ora. nek mabur carane piye Sikilmu gedrukno lemah ping 3 engko mumbul dhewe. oke coba ya Ya. weh nyata tenane waduh wah geleleng iki ya mung sementen iki Arep dhuwur ya iso. Niat batinmu njaluk sing dhuwur. waduh ora weruh apa-apa malah ini ming mega tok medun mawon nek medun pripun Awake rada didoyongke mengarep. wes semuanya wae wah geleleng iki waduh wah ya ora ketok tetepan ya wah ya kiai kok semene akeh ya luar biasa wah ngendi ketok tenan wah wit sapa adus kae jaman kaya ngene kok kamar mandi tanpa gendeng wah edan wah ora umum nek kae kowe lah elok tenan kok engko gek wewe ya wis ndak dosa ora apa ini kena medun pripun Ya kari medun ngono wae. ya medun landing wah geleleng tenan ambles bumi Ngampet ambegan niat ingsun ambles bumi. mengarep memburi Mengarep ono memburi kena. wah oh ya meng peteng kok ora ana apa-apa bumi iki meng lemah tok ning kok kaya le ambegan iki kaya ora sesek ya edan terang Daranta tenan iki ampun tenan iki waduh wah asem iki kuburan nyundul mayit aku rono wis cilaka ya ora weruh haran nek ning bumi iki jane wah aduh sapi keng tak serondol mongko jebol wis kaya mampir nang sirah semen tak apa-apa kena lemah kok ora ilang jedul ya amo Suramarata Jayamarata ayo Wresni Wira Setyaki Bima Kunting sini kowe mung Umbarmu manguwuh-wuh karo Setyaki. mau aku kalah karo kowe saiki kowe wis ngora menang karo aku ayo ngantemo Bagong ngantemo nek perlu gada wesi kuning gada wesi biru tak keprokno sirahe Bagong nek nganti aku iso tekanen pati aku meguru karo kowe tak andane Apa mentas meguru anyar? arep meguru karo ora apa ngabari kowe hah Mencorong tejamu sajae wani tenan karo Setyaki. Setyaki kowe nek tak kena tak prenggake becik mundur mumpung durung kowe modar dening Bagong Apa kira-kira kowe iso ngalahke Setyaki? weh lah iki delokke sik nek ngene iki kowe kira-kira gila apa ora nek ora kanan kaya ngene iki kowe gumun apa ora hah sawangen Setyaki loh bukan sulap bukan sihir